langsung dibubuti saiki berarti iki. Ya dewa yang bubuti ya. Akhirnya di sisat nih pak, sisat nih. Cukilani lo. Walah. Oleh sing pas kono mesti ini yuang lu nyawang nih. Batiknya aku muncak. Lo. Si bos ramai sono. Lama pinter. Iki gajile memet ya iki. Oh layak. Operatore gajile iki gini. Tapi nek gak ngerti teori ini yo angel nyebut ya. Masdol kaya iki anu. Oh lah masalah keterak kuwi. Ini gak tutup nyari ya. Aja mulai sik. Ini gak tutup arti. Ewan nyuruh. Sik, enggak rasa. Hah? Entar nek kok lawas. Ki wajib. Itu wajib. Ampun deh, tutup aja gak. Gawat deh. Wes repot lah anu. Kawat tuena. Aduh. Nando aja. Cok. Hah. Aku kudu wae nyedhi ta iso. Tapi larane dhek kuwi yo angel e kowe. Kuwi lho ndek padahal. Kuwi iso kowe ngecame operator. Heh. Kamplek pirang-pirang dino rono terus ya karo jumlah kabel barang iki. Pasukan aktif Pak Wi. Yo. Dino ngono iki. Iki kok ora iso. Ora iso awakmu. Wong kae nganu awakmu iso wong awakmu pelate senior. Wis dipercaya arep cacah awakmu. Iki kita lho iki. Celok lama lho. Wis lah duka. Kok ana iki? Njajal esuk rono ngono no. Suwi banget ra telen. Alah suwi-suwi lek awakmu senior tau payu iki mesti mek mengulang tok omongan iki kelas iki. Yo, sendiri ya, Pak. Sampai Pak Cito nyurung Pak Cito. Yo, ngapone terkeh sih, Teh. Cek musuh-musuh kok ebene ya. Ini sate. Wah, kangen banget. Rono.